Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pagi hari ini Pak Guru akan menerangkan sebuah materi pelajaran bahasa Jawa ulangan 1 tentang permainan tradisional. Sekarang perhatikan gambar berikut ini. Berikut beberapa contoh permainan tradisional, di antaranya bermain egrang, bermain tari tambang, dan bermain petak umpet. Masih banyak lagi permainan-permainan atau dolanan-dolanan tradisional di beberapa daerah. Contohnya di daerah kami SD Arjawinangun. Dolanan tradisional yaiku dolanan kang nggunakake tata aturan manut adat istiadat lan wis ana kanthi cara turun temurun. Contone dolanan tradisional, dolanan egrang, dolanan dakon, dolanan cublak-cublak suwung, dolanan delikan, lan akeh sapanunggalane. Manfaat dolanan tradisional yaiku jembarake rasa seduluran lan nambah kewarasaning badan, bisa ngajeni kanca guyub rukun, tulung tinulung karo kanca, lan numbuhake budi pekerti lan sopan santun kaliyan kanca. Berikut teks narasi. Teks narasi yaiku teks wacan kang isine ngandharake utawa nyritakake kedadian kanthi turut saka wiwit nganti pungkasan utawa kronologis. Cirine teks narasi yaiku wong kang maca teks narasi kaya ngalami dhewe kedadian kang diandharakake. Struktur teks narasi. 1. Alur urutan kedadian. 2. Paraga lan watake penokohan kang ngalami kedadian. 3. Latar, wektu, papan lan suasana keadaan. Contoh teks narasi. Coba wacananen contoh teks narasi ing gambar berikut iki. Teks deskripsi. Teks deskripsi yaiku tulisan kang gagasan pokoke diandharake kanthi cara nggambarake objek, panggon, utawa kedadian kanthi njlimet lan rinci, nganti sing maca rumangsa kaya nyawang utawa ngalami dhewe objek sing digambarake oleh penulis. Struktur teks deskripsi. 1. Identifikasi objek, panggon, utawa barang kang diandharake kanthi umum. 2. Klasifikasi ngandharake bagian-bagian objek. 3. Deskripsi bagian ngandharake bagian-bagian kanthi rinci. Coba perhatike iki contoh teks deskripsi. Judul alun-alun wayah sore. Coba anak-anak digatekke diwaca contoh teks deskripsi. Setelah anak-anak mempelajari tentang permainan tradisional, dolanan tradisional, dan teks narasi dan teks deskripsi, sekarang anak-anak perhatikan soal-soal berikut ini. Sekarang jawab dan tulis di buku tugas masing-masing.
Ayo jawab pertanyaan berikut iki. Apa kuwi teks narasi? Nomor loro, apa wae strukture teks narasi iku? Nomor telu, apa kuwi teks deskripsi? Nomor papat, apa wae strukture teks deskripsi? Coba gateke teks berikut iki. Iki termasuk teks deskripsi apa termasuk teks narasi? Ditulis ing buku tugas nggih. Contoh teks berikut iki termasuk teks contoh teks narasi utawa teks deskripsi. Ditulis ing buku tugas ya. Sekian pembelajaran hari ini. Anak-anak tetap selalu jaga kesehatan, jaga jarak, jangan lupa selalu mencuci tangan. Semangat belajar di rumah ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.